diana pun sawise kang sinebut papat angkanat kamangka teman-teman wis ngangake ka ing sira apa al-mudra tu kuwasa min dulmil ibadi saking ndolimi wong faida haman tamangka tetkalane nejo sapa sira bizulmi ahadin kelawan ndolimi wong suwiji falkur mangka eling sapa sira mudra tawahi ing kuwasane Allah isane Allah alaika ing atase sira ngoten iki. Jadi Umar bin Abdul Aziz kirim surat menggone dawane isine faqat amkanatka al-qudratu min dzulmil ibadi. Jadi Allah mentakdirkan kamu bisa. Bisa kamu mendolimi orang itu bisa, mergo kowe penguasa. Itu napa surate Umar bin Abdul Aziz menggone pegawai-pegawainya utawa namanya gubernur-gubernure ngoten nggih. Kowe iso. Umpama kowe dadi rakyat biasa ngono ya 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 ora patek iso lah maksude. Ya iso iki ora patek ora. Lah nek wis dadi penguasa iki iso kowe. Ngoten. Mulane nek kowe iku pengin ndolimi wong, elinge nek Gusti Allah iki ya maha kuwasa umpama paring musibah ngene kowe iki ya ya maha kuwasa. Walang lan ora sapa sira anaka setuhune sira iku latak te ora nekani sapa sira ilan nasi maring menungsa saikan ing suwiji-wiji ilakana aning ana apa se iku zailan ilang anhum saking nas bagian tur tetep alaika ing atase sira. Jadi kowe iki lho umpama kowe iki penguasa. Kowe iki umpama ngaplok wong, mung saking kowe iki wong anggak, wong menangan, ya ora ning sing wani kowe. Kowe iki umpama ngaplok wong ngoten ya. Niku umpama ya wong dikaplok niku larane sak pira, sak jam, rong jam, telung jam ya wis wis ora krasa lara. Umpama ning wong mbok gepuk umpama. Ya ya sak jam, rong jam, telung jam ya wis ora krasa, wis ilang larane, tapi dosane jek utuh nang nggone kuwi nglumpuk. Dengar tak apa saja. Ijek tetep, dosane ijek tetep. Kono lorone wis. Umpama kau yang ngerampas badannya uang ni, ya umpama. Sedina orang dina ya olah ijek lah maksudnya enggak tenang. Kau ngerampas badannya rakyat kau itu umpama satu sewu ya. Wis ikut dosane wis ngelumpuk neng kono kau utoh. Lah uangnya, lah uangnya ya tinggu berkawin nah ya kadang ya soleh tambel. Jadi, napa niku? La ta'ti ilan nasi syai'an illa kana za'ilan anhum bagian alaika. Wong sing mbok dolimi iki lho larane wis ilang bagian alaika. Dosane numpuk nang nggone kowe. Wa lam lan weruh sapa sira annallaha setuhune Allah azza wa jalla iku akhidun ngalap lil madlumina kedue wong kang padha dolim-dolim kabeh. Lil madlumina kedue wong kang padha dolimi minal zalimina saking wong kang dolim wassalam. Fa hakaza mengko ya kaya mengkono-mengkono kang tinutur yang bagi sayubjo apa ayakuna yen to ana apa wa'dul amati mituturi wong umum bahwa zuman lan nuturi wong layu dra kang ora den weruhi apa khusus waqiahi waqiatihi kekhususane tumibane mah. Jadi niki wau nerangno pitutur-pitutur sing model umum. Ya yes, ngene iki nuturi wong sing umum. Tegese raroh kekhususane awake. Dewi nek eneng wong sing madul ngene sampean ijen terus ngedulno musibahe ngene-ngene lan niku langsung sampean iso nuturi secara khusus. Lah nek modele umum nggih kudu pitutur sing umum ngoten. Fa hadhil mawa'id mangka utawi iki lan pira-pira mau ijo iku mislul aghdiyati kaya panganan allati yastariku kang sekutonan sapa al-kafatu wong sekabehane fil intifai ing dalem ngalap manfaat biha kelawan mawa'id ngoten. Dadi ngoten. Wali ajli fakti misliha ula ilmu adilan krono arai ora anane sak padane ikilah wong kang tukang tutur-tutur in khasama dadi buntu apa babul iti adi lawange
pitutur bahwa labat lan lindih alma asia bahwa labat lan lindih so apa alma asi maksiat wastasro lan berintek apa alfasadu kerusaan webulialan din coba sopo al-kholqu makhluk biwu azim kelawan piro-piro tukang tutur yuzakhrifu nakang podo maes-maesi sopo wu'at asja'an ing piro-piro sajak wayan saduna lan podo nembangaken siir sopo wu'at abiatan ing piro-piro bed wayatakalafu nalan mudi-mudi sopo wu'at zikroma ing nutur barang laisakan ora ono opo ma iku fisa ati ilmihim ing dalam kajembarane ngilmune wu'at wayastabihu nalan nyerupani sopo wu'at bihali wairihim kelawan keadaane liyane wu'at fasakoto mongko gugur angkulu bil amati sangking atine wong awam opo wigoruhun kewibawaane wu'at walam yakun lan ora ono apa kalamuhum omongane wu'at iku sodiron metu minal qalbi sangking ati liyasila supaya tumeka apa kalam ilal qalbi maring ati ngaten. Jadi pitutur-pitutur sing kaya nduwur meng wis rapate eneng saiki umat niku dicoba karo Gusti Allah kena musibah iya iku wong sing tukang tutur-tutur niku kur pinter menghias omongane nganggo nyanyian-nyanyian sing rapate iso bering disampeno ngeten niku sing rapate iso bering disampeno ndak asline nggih sing diarani pitutur niku nggih nge maca hadis maca ayat Quran dimaknani ngeten nek nek ra iso ya kandha ra iso ngoten mawon niku metu sangka ati ditampa karo atine wong-wong ngoten mawon kawit biyen mulo nggih nggih niku yes aku ki sak isinku aku maca tafsir Jalalain umpamane maca Sahih Bukhari umpamane yes sak isinku tak maknani tak terangno ya wong mergo ya wis ra butuh piye-piye ya iku diterangno ya sing iso sing ra iso ya kandha ra iso niku ilmu sangka ati menuju nanggone atine wong dadi ya paham ngoten. Lah wong sing lugu ngono kuwi saiki wis ra patek eneng. Dadi sing eneng niku saiki karek penceramah sing top jor sing menghiasi omongane karo omongan sing edap-edapi ngono. Mulane ya kanggo ramen-ramen ngoten. Balil qailu bali utawi wong kang ngucap iku mutasallifun gumedhi wal mustami'u utawi wong kang ngrungokake iku mutakallifun mudi-mudi. Wa kullu wahidin utawi sekabiane wong siji min huma saking karone qail karo mustami iku mudabirun mungkur wa mutakhalifun lan yo ngeri. Dadi akhire sing diarani penceramah karo sing diceramahi niku iso ungkur-ungkuran ora rumangsa dadi wong sing dituturi marem oleh ilmu ora ngono. Kadang-kadang iso-iso niku besok ya jadi musuhnya bereng mana pokoknya ya mudabirun wa mutakhalifun. Nek mesti nih antarane murid karo guru santri karo ulama niku nggih kantil sauripe hormat sauripe ya gurune ya wis nyampekno ngono wae ya ora duwe rasa gumedhi tapi ya gak wis nyampekno ilmu lah muridnya ya butuh ilmu ngoten niku ya yes, kantil sampai mati sampai ngoten. Tapi nek wong ngrumokno ceramah sing top hebat niku iso-iso sampeyan nek ngalih partai iso-iso dadi musuhe. Apa penceramah gembel ganco kene. Lah kok lha mengko kok mbok rungokno tenanan ngono. Lah mengko ya jos saiki wis dadi wong kafir. Iso-iso dikafir-kafir mawon. Perkarane wis siji partene karo dhewe ngono. Iso ngono dadi mudabirin wa mutakhal lifun. Oh, ngaten niku. Faizan mongko nalikane mengkono-mengkono keterangan kang tinutur niku mudhabirun lan mutakhallifun niku kana
ana apa to labuh tabib golek dokter iku awala ilajil mardo kawitane nambani wong loro. Wa talabul ulama utawi golek ulama iku awala wa talabul ulama lan ana apa golek ulama iku awalu iku awala ilabil asina lawi kawitane nambani awala ilajil asina kawitane nambani wong maksiat. Jadi langkah pertama nek pengin waras niku golek dokter. Langkah pertama nek pengin nambani awakmu niku sing maksiat niku golek ulama. Fa hadza mongko utawi iki-iki napa niki wau talabut tabib iku arkanul ilaji rukune nambani niki wau ngoten. Rukune nambani wa usuluhu lan pokoke nambani. Pun niku pertama, jadi golek ulama sing alim dep tampani ngilmune niku kanggo nambani awak dhewe sing tukang dosa niki. Ngoten niku pertama. Terus al asrusane utawi pokok kang kaping 5